Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu rabi'atu an Umar radhiyallahu anhu. Nukila an Syekh Abdul Mu'ti As-Samlawi anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala Jibril alaihi salam. Terus tadi Nabi matur teng Jibril, sifli hasanati Umar. Sifni fatono sira Jibril limare ingsun hasanati Umar ing pira-pira kaapiane Umar. Faqala moko dawuh sapa Jibril. Lau kanat diparil ono apa al-biharu pira-pira segara iku midadan dadi mangsi. Wasyajarulan ono apa wit iku aklaman iku pira-pira pena, pira-pira kolam, pira-pira pena, pira-pira pulpen. Lama hasor tuha, atau lama hasor bahasa. Mongko utawa lama hasarot hani hasor tuha. Lama hasarot ha, mongko ora iso ngitung apa bihar lan sajar ha ing hasanat Umar. Ini harokate hasor tuha. Hasar dua ya aku raiso ngitung, nah hasar tak aku raiso ngitung, nah hasar tak bukan saja raiso jadi api Umar itu umpama segara itu jadi tinta kabeh wit iku dadi pena iku raiso cukup nggo nulis api napa Umar. Ini logikane gampang iki kula terangno. Agama nganti ana nganti saiki iku piye-piye baru kaya Umar. Di kalau ceritanya ya, jadi Kanjeng Nabi niku dakwah siron belik-belik. Wedi piye-piye ku gak imbang. Terus Umar bedino jotosan ning pasar ukat preman, tukarane menang. Mari wong khusyuk ya kudu ora pati ngrasa suci dhewe-dhewe mergo Islam ku tau gede lewat mantan apa? Preman. Akhirnya Kanjeng Nabi wah sing Islam wong ngene ya enak mesti mergo nak jak tukaran apa? Menangan. Islam masuknya serabati buta wong kusuk, buta wong menangan. Akhirnya Kanjeng Nabi donga, Allahumma a'izzal Islam bi Umar. Ya Allah, muga-muga Islam ku mulya, jadi aziz, jadi menangan mergo Umar. Aziz manane menangan. Itu teng riwayat-riwayat Nabi donga napa Senin masuk Islam Kemis, napa Kemis masuk Islam Senin, cepat sekali. Pertama masuk Islam Sayyidina Umar ngendikan ya Rasulullah, kenapa kita yang benar tidak berani terang-terangan? Kata Rasulullah, ini tidak imbang. Hasil akhirnya Umar itu marani tokoh-tokoh kafir kan agak guru Rasulullah apa ini kan agak guru Rasulullah. Akhirnya ada keberanian dakwah jaran. Nah barokah Umar nganti saiki semua kebenaran, semua kebaikan sing bersifat jaron, bersifat terang-terangan, iku kabeh barokah sinten Sayyidina. Mulane Abdul Hasan Asy'adili di antara toreko ingat. Nak cara wong zuhud sing geblek kan ngamal itu tambah siri tambah apik. Ibadah tambah siri tambah apik. Cara Abdul Hasan Asy'adili ku zuhud sing geblek. Iya ku dhisik zaman Nabi, zaman wong waras. Saiki akeh wong ora waras. Wong dandutan terang-terangan kok ngaji delik, berarti donya anane napa? Wong demenan peteng-peteng sitok ngaji. Wong nyolong pelem peteng ya sitok. Akhirnya masyhur dawuh Abdul Hasan Asy'adili, a'linu bi ta'atikum kama a'lanu bi maksiatihi. Kamu kalau taat harus terang-terangan. Piye-piye wong-wong maksiat wis kadung terang-terang. Dadi umpama maksiat kok penari perut, penari telanjang wis terang-terangan. Umpama ora ana ormas sing terang-terangan nahi mungkar yo tambah saenake dhewe. Wis pokoke nek ana maksiat terang-terangan ya sing taate kudu terang-terang. Nah saiki misalnya ana wong alasane kepen sedekah sirri, wong hidung belang bayar lonte terang-terangan. Saiki ana wong lomo pe bayar merbot masjid sithik wae penting ikhlas. Yo repot. Akhire sing lonte iso bertahan hidup, merbot masjid ora bertahan hidup. Paham? Mergo sing taat ora terang. Mulane ini penting ngaji be ulama kowe ben ngerti. Ilmu iku ora kok mau ngamal sirik tok. Allah nyebut amal pertama malah intuk tusotaqati fani amai. Iki sedekah nak mbok ketok-ketok nek apik. Wa intufuha wa tu'tuhal fuqara fa huwa khairul lakum. Ora ketok ya. Logikanya gampang. Sekarang lonte itu bisa bertahan karena apa? Karena ada yang bayar sehingga punya kekuatan uang. Jangan-jangan kowe didosakno pangeran kabeh gara-gara merbuat masjid dom utung gara-gara ra ono sugih sing nanggung. Kabeh ki pensiun mergo kabeh donatur gak belum biayai kan lucu kan hidung belang iso gawe pertahanan di lonte betul bayar sing wong saleh do puput mergo donatur ora lah pikiran ngono iku Umar pikiran ngono iku
Umar pertama wong soleh digaji. Riyen mbok tenan. Ketika Umar jadi Amirul Mukminin gawe kantor jenis Diwanul Murtaziqah. Tentara kudu digaji, PNS kudu digaji. Ketika sahabat do protes zaman Rasulullah tidak ada gaji-gaji gini. Alasan Umar, wong soleh ku nek ora diketahanan, suwe-suwe ku ora soleh, kalah mbek kedoli. Jadi awaluman sing gaji pegawai niku sinten Sayyidina. Lah disebut Diwanul Murtaziqah. Yo, baru kayak nganti saiki penyuluh agama untuk duit, paham ya? Saya itu mulai penyuluh agama kudu Al-Fatihah ila Hadrati Umar. Paham ya? Tapi kadang nih orang ya udah mulane api Umar mau ditulis ora bar. Namun mau ditulis, nah apikmu tak tulis sak jam bar. Apikmu kan gampang, dino salat ping 5 kadang ngaji. Tapi kasusnya kayak di Bang Api tutup buat. Tapi nak nulis Api Umar dari malaikat Jibril segoro jadi tinta, pohon jadi pena. Iku ra cukup gue nulis Api Sayyidina Umar. Nah, cara kula gini, masyhur Sayyidina Umar berpendapat wong saleh kudu digaji. Lan kula nu ora pati sugih, tapi ustaz-ustaz sing mulang teng pondok kula ge sering kula kei dhuwit kula pribadi. Ya ora kuat terus kula, tapi gue iling-ilingan nek wong apik kudu dibayar. Kadang ana rondo niku tak kei dhuwit, pikiranku yo ngono. Wong hidung belang kowe bayar mosok wong saleh atau bayar. Karena kadang-kadang wong rondo itu ndonga tahajud. Mulane kula suwun, semua yang ngaji saya wiling-wilingan kadang ora ana apa-apa bayari wong saleh. Takoki wonten apa kok nyukani arta kula? Ben swarga, wis terang-terangan ora. Lah ya nek wong maksiat kan kepen demenan, aku ya kepen apa? Lah pantese swarga ya saya tahu munggah mosok swarga di mana. Ya dikira-kira to, rega swarga ya napa? Kok rega swarga pinten? Mangewu. Oh iku swargane iku waduh murah miliatan segoro perumahan-perumahan di Jakarta menapa? Miliatan kok. Perumahan swarga napa? Mangewu. Mulane kula niku masyhur Abdul Hasan As-Sadili ketika ditanya dulu kamu ngaji siapa? Saya ngaji sama Abdus Salam bin Masis. Karena sanad toreko saya, bapak saya itu sangat sadili. Ada buatan sadili sing wiridan, nggih kados kula kan. Atau wiridan tapi eling pangeran terus. Dibang wiridan ra eling nopo? Pangeran. Ya ada wiridan ra eling kok. Kan ngerameni tok. Sepenting ku eling pangeran ora kok nopo. Wong ayate fatsuru ora qiyama wa qutan ana ayat penang wiridan ora ono sing ala itu anane kon eling nopo. Tapi sing elek meneh ya ora eling pengira ra wiridan. Iku sak ulama ngono. Abdul Hasan As-Sadili itu kan gadah murid namanya Abdul Abbas Al-Mursi. Abdul Abbas Al-Mursi gadah murid sing aran Hikam Ibnu Athaillah napa? Asakam. Sing tahu khatam ya. Dulu salim tahu khatam napa? Ada itu ngendikan ngeten, kowe iku dhisik ngaji sapa? Jadi Abdul Hasan As-Sadili dulu saya ngaji sama Abdus Salam bin Masis. Setelah ilmu saya selesai, artinya selesai itu ilmu guruku tak sesep kabeh. Wa anal an a'umu fi sab'ati abwur. Sekarang saya berenang di 7 ilmu. Yaitu termasuk yang disebut ilmu Kanjeng Nabi, ilmu Jibril, ilmu Umar, ilmu Abu Bakar, ilmu Umar, ilmu Utsman, ilmu napa? Nah, ilmu Umar tentu ada beberapa yang spesialis Umar yang nggak bisa dilakukan sahabat lain, yaitu keberanian membuat wong fasik itu takut be wong soleh. Bicara kula kok ditakdir jadi DPR atau jadi bupati, ya, lumayan niru Umar. Piye-piye gara-gara perda anti minuman keras, perda anti prostitusi. Kan piye-piye wong fasik wedi wong soleh, ya wong fasik wedi wong napa? Iku lumayan. Kaya zaman Sayyidina Umar wong kafir wedi wong Islam, wong fasik wedi wong soleh. Itu idenya siapa? Idenya Sayyidina Umar. Ojo sampai kita misalnya kayak Amerika gara-gara gay itu dilindungi, kok Belanda gara-gara LGBT dilindungi, sing wong soleh apa ngandani sing wedi mergo yang salah dilindungi. Lha iku wis kuwalik-walik. Nggih napa? Napa kuwalik? Kayak Indonesia wis bener maling konan sing duwe Melayu wis bener, artinya sing soleh, sing fasik wedi wong soleh. Kok demenan konangan Melayu wis bener. Bener Melayune lho ora demenan. Wah ngaji lek kowe gak diterangno wis repot. Hidayat pas-pasan ini repot gak diterangno detail.
Yo bener maju deh lho orang. Artinya ono wong fasik nak wong saleh wedi. Aja walian. Wong saleh lemah imane, lemah fisike. Bojone digawa lanangan ngalor kidul ora wani ngloroi mergo kalah sekabiane. Iku naudzubillah min. Berarti wong saleh wedi mek wong fasik. Nah, itu semua idenya Sayyidina Umar yang bangsa ngono-ngono iku idene sinten? Sayyidina Umar. Mana dia kudu mikir Islam itu kudu berpikir sampai kita itu kalah mbek wong fasik. Iki mau kula nu angger. Kula nu tahajud ya rada arah-arah seneng angger eling wong maksiat melekan suwengi dugem. Mosok aku eling pangeran melek ra gelem ngoten niku wis isin. Kan kula cek isin, dadi alhamdulillah. Tapi nek kira di sini turu wae sementing ra maksiat. Soal iki wis apik napa? Tapi ya minimalis napa? Minimalis. Kok Allah nu gak ada adat nak wong soleh dibanding wong fasik. Masyhur ayat ini. Intaku ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna minallah ma'ala. Sebagian ayat disebutno iyam saskum korhun faqad massal qauma korhum misl. Ini masyhur, semua mufassir sepakat ketika perang Badar, perang Uhud, iku sahabat ana sing keketok tangane, keketok sikile. Kemudian mereka istaqo ila Rasulillah. Matur maring Rasulullah. Ya Rasulullah, gara-gara kula derekno jenengan tangan putung sikil putung. Ternyata gak diapresiasi sama Allah. Malah Allah ngendikan wong sing kafir wae wani putung, wani kebacok. Kowe Islam demi Allah ra wani kebacok. Kok cemen? Ayo, jika kamu merasa sakit karena perang, mereka juga merasa sakit. Toh kowe di kelebihan watarjuna minallah malah yarjun. Kamu punya harapan dari Allah. Lho wong nite karir lonte ku proses. Jadi maling nganti ketua geng, nganti ketua preman proses to ora? Proses. Sangka anak buah sampai jadi ketua preman ya proses. Lho iki ngiyai proses kok mandeg dalan, paham ya? Bareng latihan ngiyai 2 tahun kok gak keramat, 5 tahun gak keramat, bojo nantang pegatan terus leren. Terus apa? Lha iku karire apik nggih mek preman sing anak buah nganti ketua umum lho. Sok ben jenis soleh ngene iki ditakoki mbek pangeran, kowe ku ngarir kiai kok kelahiran iku preman wae gak leren nganti sukses jadi ketua. Lalu kalau ngarir kiai ya jalan terus. Kalau nganti saiki jek sinau. Kok tak perbandingan preman. Preman belajar terus. Mulai ngedaro narkoba sembunyi-sembunyi sampai iso nyuap aparat, sampai miliatan, sampai iso ngendhalekno ke penjara, gak kodang tapi. Kiai yo kudu ngono sampai iso ngendalian umat kok kamar aku mulang lah, aku turu Mustafa cek ngaji aku liwat CD ngatur kok. Oh iku kelasnya kok Freddy Budiman. Kudune wong saleh yo ngene iku paham Bos. Mungkin arah terang ora paham-paham kayak gini. Sing gote gegere ra karo. Ya ora jegot ya sunat tapi nak Mustafa bingung. Ora padha nabi. Nabi kan nabi edene ora. Mustafa lho ya kalau orang nyek liyane. Kulo nu jek dendam mergo jenenge Mustafa. Itu kan jenenge kekasihku. Mustafa wong pilihan. Ditiru dekne dadi aku jek ra trimo karo kulo. Ya tapi piye dekne jenenge iku yo mergo seneng ya. Wong seneng yo sampe wae napa. Tapi aja kon buktekno nggih, aja kon napa. Jadi eling-eling. Sayyidina Umar tuh orang yang punya ide begitu. Kalau kekafiran, kebatilan berani menampakkan diri, kenapa kita dalam kebenaran tidak berani menampakkan diri? Itu semua pikirannya.